Kene kelantar panjenengan Pak Kasun Dandang Sumber Banjar Bluluk Lamongan Bogor salam. Oke, panjenengan Bapak Kesra Simik Banjar Sumber Banjar mat mendengarkan saking New Margo Alaran asik. P
Coba tersenajan slirane mbok tuwa tresnoku tetep tak padha yakin lho wah iki mesti rezeki teko cerit emak jedor mak jedor mak jedor jor ban macam aneh jek esuk sing nambal kok wis tumpuk sing nambal kok wis tumpuk sing nambal wis tumpuk esuk-esuk lah kok tumpuk tambah-tambah numpuk tambah tumpuk tambal ban tumpuk